Iki lho rek, kikil tahu ambek endog dimasak ngene iki enak banget. Tambahi sambal ijo. Wis pokoknya top markotop rek. Tuh, delok entah penampilannya yo menggoda banget tuh. Mirip-mirip masakan Padang. Tapi mungkin rempah-rempahnya nggak selengkap masakan Padang. Jadi kikil gulai ya, gulai kikil campur tahu campur endog. Iki mergo saono rek. Tuh kayak gini penampilannya. Nah iki rek bumbune ya. Tuh tak tulis kabeh. Bumbune iki. Terus iki rempah-rempahe. Ya terus santan bubuk, tambah tahu, endog, kikile, terus air kelapa. Lah iki sambelane. Tahu ambek endog iku opsional ya rek. Nah iki aku ngati ngulek bumbu. Lek sampean duwene kikil tok ya gak apa-apa, duwene tahu ambek endog ya gak apa-apa, enak kok. Iki mang aku karing jelas rek daun kunyit ya. Itu aja tak lembar tak apa-apa. Iki kuwabe tak rajang ben gampang ngulek rek. Nah saiki waktu itu ulek-ulek. Nah iki diulek kabeh, engko lek wis setengah lembut tambahno gula rek. Nah lek wis rodok lembut ditambahno lengkuas dikeprek, jahe dikeprek, nanti serai dikeprek, salam daun jeruk dikene nang bumbu kabeh terus mbek asam kandis. Iki ditaleni ngene rek daun kunyit. Saiki wayahe goreng tahu. Ini tahunya tak goreng sampai garing. Sekaligus goreng endog rek. Gurih endognya digoreng ya. Nah wis garing ini ya diangkat aja. Nah kayak gini rek sisihno sik. Nah saiki wayahe nyiapno minyak mbek wajan gawe numis bumbu rek. Iki bumbu mang lepokno terus di gongseng sampai wangi. Lepokno asam kandise terus mau rempah-rempahe di oseng bareng rek. Terus kayak ngene iki bumbune wangi sewet iki. Lepokno itu kikile. Pertama dilebokno kikil ya rek. Nah iki diaduk campur bumbune ben meresap. Terus tambahno banyu mang bekas bumbu, terus tambahi air kelapa mang rek. Mang sing nang ngene cowek ya banyu klapa rek. Iki tambahno buat nyedap rasa. Aku gawe kaldu jamur ya. Sampeyan pengen seneng mecin iku sampeyan tambahi gak apa-apa. Aku enggak. Iki baru lebokno tahu ambek endoge. Terus tambahno santan bubuk mang. Lek sampean gawe santan seger ya gak apa-apa, tambah enak banget. Kok kental ngono, aku seneng iki soalnya enggak terlalu berat ya santannya. Wis diaduk ngene iki lali diincipi rek. Koreksi rasa iki mau kurang asin tak tambahin ke uyahne ya. Nah, yang ini diaduk meneh. Terus karek ngenteni sampai umup iki sering diaduk ayo. Santannya gak mumbul-mumbul jadi elek. Nah iki kayane wis mateng rek. Iku mang kikile wis tak rebus sak durunge dimasak yo, wis tak kotok fisik. Saiki nggodhog banyu rek, gawe iki nggodhog sambelan. Saiki lepokno kabeh lek wis setengah rodok-rodok kate mendidih iku lepokno ae iki sambelane. Nah, digodhog sampai empuk. Cabe bawangnya terus disiapno cowek iki. Garam ambek gula titik terus lepokno kene rek lek wis. Terus mareng ngono diulek sambelane iki sampai yo setengah lembut gak lembut-lembut banget. Nah kayak ini iki pas gak lembut banget. Kalau siapno minyak. Nah iki minyak digawe numis sambele. Nanti tumis lek wedhus sambele. Nah tumis ngene. Selain sambelnya dadi sedep gurih tur awet iki sambel esok rong dino lho rek. Aku mesti nggak sambel ini iki sampai rong dino lek gak entek lebokno kulkas. Besok panasi meneh ngandukure nasi ngono iku yo. Iki awet digawe meneh gak sampai mbuak-mbuak. Saiki wis mateng sambelnya tambahono daun jeruk rek.
atuk aja cepet-cepet sampai wangi. Lek wis ngene wis entasen dikek nang mangkok. Saiki wayahe plating. Nah, iki tak dikek nang piring yo rek, dhewe nyobi. Soale lek nang wajan mau lak kegeden nang meja yo, lah koyo ngene iki rek. Ngono modale gak sampe 50.000. Iki lemek 14.000, tahune 3.000, endoke mang yo paling 5.000 lah 3 mang. Nah, koyo ngene iki lho, terus sambele lho cekekan rek. Sambal ijo itu ngono gulai tapi minimalis yo, Kak. Terlalu kolesterol soalnya nggak terlalu kental santannya, tapi rasanya gurih kecepatan yo. Wah, enak kok iki. Nah, iki aku nyicipi rek tak maem langsung ada emang yo. Mbek sambel lo cobaan ya.